seni Segarinda putri Iroko Irama Iroso ya iji. Rodot Sri Kandi. Sri Kandi adalah simbol wanita yang hebat dan kuat. Maka dari itu kawan-kawanku, adik-adikku yang cantik-cantik, tetap semangat dan selalu tersenyum bahagia. Tetap fokus pada tujuan, karena hasil yang memuaskan tercipta dari proses yang melelahkan. Beberapa wanita akan memilih pria tampan, tapi wanita yang pintar akan memilih pria yang berbau masa depan. Iki piye, iki piye, iki piye, senter lengo potro, sing dipikir kok ora rumangsa. Adam punya Hawa, Rama punya Sinta. Kamu punya nomor WA-nya, tapi tidak dengan hatinya. Warungnya dibuka, ditoto sendok cangkire, panas gabul-gabul, nyablak dan wetan rute. Manis-manis belayane, sender ngopotro, eser ora bisa gawa. Sembane bakule gawe bingung atiku, liriane doa-doa jalari meriang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye, sender ngopotro, sing dipikir kok ora rumangsa. Warungnya dibuka, ditoto sendok cangkire, panas kebul-kebul, nyablak kantong wedan rutene. Manis-manis layane, sender ngopotro, tewas mikir ora bisa. Semane bakule gawe bingung atiku, liriane dong-adong jalari meriang awakku. Iki piye, iki piye, ora piye-piye, sender ngopotro, sing dipikir kok ora rumangsa. Warungnya dibuka, ditoto sendok cangkire, panas kebul-kebul, nyamblang tenan wedan rontene. Padang romang-romang, manis-manis belayane,
gawe bingung atiku liriane do aduh jari mirang awakku warungnya dibuka ditoton sendok jangkire panas kebul-kebul nyambung tenan wedang rondene manis-manis melayane setelah potro ewas kesero ora bisa gowo semane bagune gawe bingung atiku liriane doh aduh jare mriyang awakku iki piye ora piye-piye seger lengo potro sing dipikir kok ora rumangsa warungnya dibuka ditoto tendok jangkire panas kebul-kebul nyambung tenan wedang rondene manis-manis melayane setelah potro ewas kesero ora bisa gowo mane bangkune gawe bingung atiku liriane do aduh jarine awakku piye iki piye ora piye-piye atur sugeng dumateng kang samya dateng ambreng sami padang kula ujud cemeng meleng-meleng sampun ngantos samya cieng mangke mundhak mesengereng atur kula dumateng kang samya priksa den alit kakung putri sepok muda sedaya yen wonten apa kaulah nyuwun bumi pangasama kula niki sekarimba bunga sari boten saged totolan udon negara sanyata saged mung lunga saka ngupados bang umat jiwa milanipun sedaya kang samya priksa sampun ngantos sami nolong
sekarimbang Indonesia najan alam kenakan hiburan uga bisa kanggo paseduluran ole ale ole ale oh ole ale oh ole ale oh kena kanggo hiburan yo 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 iki seni dadak nganggo kumpulan senang sekarimbang Indonesia kena alam kena kanggo hiburan uga bisa kanggo paseduluran ole ale oh ole ale oh ole ale oh kena kanggo hiburan sumunar ing panggung budaya suara ning nuntun swasana para putri endah winangga busana sikrak solah ing resep ing mana parase manis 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 nampahe aku sing indah rasiramane Senyumnya dong. iya iya sebelum aku tahu akan artinya timbang terlena aku dibawanya ke sana setelah ia pergi aku baru mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya aku rindu katakan padanya
katakan padanya aku rindu. Iya iya, iya iya, sebelum aku tahu akan artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah ia pergi, aku baru mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh, burung jadikanlah, katakan padanya aku rindu. Sri Kandiku, kalau mendung hitam sudah di atas kepala, jangan larang hujan turun ke bumi. Sri Kandiku, kalau angin bertiup dengan kencangnya, jangan larang daun-daun kering berguguran. Sri Kandiku, kalau senyummu selalu mekar di dalam hatiku, jangan larang aku tetap setia dan rindu padamu. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam meringati. Ini jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi, karena waktu ini jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi. Muhammadku Nabi
Toyo Prokonco pemuda saking Sekariban. Sebelumnya, ungkapan terima kasih kami ucapkan kepada Karang Taruna, Tanah Tempuran, dan juga masyarakat wonten ing Tempuran, Gunung Rejo mriki, dan tidak lupa kepada seluruh jajaran dari Polsek Windusari dan juga Koramil Windusari yang hadir pada malam hari ini. Matur suwun atas terselenggaranya acara pada malam hari ini. Pesan kata-kata dari kami, jika dipilih jadilah yang terbaik, jika memilih pilihlah yang terbaik, dan jika disia-siakan pergilah dengan baik-baik. Ingat cantik, menikah itu mudah, tapi seumur hidup itu sangat lama. Maka berhati-hatilah dalam memilih pasangan, karena menikah dengan orang yang salah adalah penderitaan yang berkepanjangan. Karena pergi sulit, bertahan pun sakit. Umar bin Khattab pernah berkata, memilih pasangan itu bukan hanya karena cinta. Perlindungan saking Subhanahu wa ta'ala, paringan rezeki ingkang kathah, ingkang berkah, barokah, berlimpah, saged tindak wonten ing Mekah Madinah, kirane saged tumbas sawah dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, kagungan putra putri ingkang saleh lan salihah, benjang nak pecah, paringan pecah ingkang husnul khotimah. Allahumma amin. Lagu pungkasan dari kami, Kasunyatan. Roko kang kacirat tresno dinalita liding jiwa kegandrung parasmu ya ngopek lasep oleh malah kuweni. Wis serasa diarep-arep mergo dhewe wis ana sing duweni. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni, napa kasunyatane tresna kowe sumanding wong liya. Ngampuranen aku yen ninggal kesiramu, nanging atiku wis tutu duwemu. Gusti tansah krungu apa panyunanmu, muga kowe enggal ektok kantiku. Atiku rong lilo
timbang atimu lara perkara tresno ra bisa dipaksa. Hatiku percaya yen kowe mesti bisa ngilangake aku sumandeng wong liya. Ora gampang apa lakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Lagu terakhir dari kami. Sunyatane tresno kowe sumandeng wong liya. Ngapuran aku yang tinggal wis liramu nanging Sekar riba Gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggak entuk kantiku. durung lilo kowe nyandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa. Bebasane kembang mekar ana ing ati nanging aku Wis cukup lalekno timbang atimu lara perkara tresno ra bisa dipaksa. hatiku percaya yen kowe mesti bisa ngilangake aku sumandeng wong liya. Ora apa-apa lakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Napa kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya. Ngapuran aku yang nikah wis liramu nanging atiku wis kudu duwemu. Gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggak entuk kantiku. Ati durung lilo kowe nyandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa. Bebasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara, apa iki kasunyatan sing tak tampa. Bebasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni. Ati durung lilo kowe nyandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa. Rasane kembang mekar ana ing ati Nanging kudu aku sing duweni. wis cukup lalekno timbang atimu lara perkara tresno ra bisa dipaksa. Bebasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni.
Indonesia. Nggih, matur suwun maka terwau mengatur keseluruhan aksi pentas seni saking kawula Skarimba Indonesia. Mbok bilih kathah kalepatan saha kekiranganipun kawula mewakili sedulur Skarimba sedaya nyuwun ngapunten kita pinanggih malih benjang dalu wonten ing tlatah Grabak. Lan kawula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurana kula pareng parisuka dilepat nyuwun ngapura ngatake saking kadang muda sampun paripurana kula pareng parisuka lepat nyuwun ngapura kula akeh saking kadang muda amung pamuji pareng kersane Gusti Gusti Gusti